Halo guys, selamat datang di Sukiem Vlogger. Ayo saiki nonton. Ora nonton sih kandhane si Mbok. Nyapo-nyapo iki. Mbok, kamu ngapain? Ngacak gantung, Tinggo? kan wedhus. Oh, iki makan nih. Tuh makan wedhus. Makan gue ra doyan. Lah, kayak masak apa? Kae Hmm. nongseng, Longseng apa? dong telo. Longseng dong tela. Mbok, Nggih. sumringah ngono lho. Heh? Kayak sumringah ngono lho. Iya iki sumringah. Iki gantung ning gopek. Gue kebon. Iki guys, makanane. No, makan wedhus ki pakani gantung. Ini ki, Bro. Lemu ndodok lho, Mbak. Apa dipangan dhewe ra enak, Mbok? Ya enak mangan nek doyan. Gantung apa iki? Gantung California. Udu ya e. Wong gede-gede semene kok. Cilik-cilik mbok ngono. Makanane wedhus. Nah, kayak tengah-tengah nolor no. Hah? Geluk nongko nek radiane Ngene ya? tengah. Engko digeret lho sikil-sikile kuwi. Lah, iki Nyencang mah- ra petok no. Heeh. Mu bengok neh. Mu bengok neh. Kuwi glo-glo ngandel diwutake ngono ki, Di. Engko kidul nyaruk glo. Walah. Oh alah. Doyan no, Mbak Yohan? Ya doyan. Biasane rak sego Padang to. Tukono-kono, Di. Biasane sego Padang lho, guys. Wedhuse Sukiem iki. Wedhuse si Mbok iki. Tuku sambele kae ketok ora ya, Di? Kegiatan Heh? apa pagi hari. Kuwi nggo dodong telo dhewe. Aduh, makan iki wedhus. Oke Mas do dipakan pitik no. Oh, ganjuk. Dikira petuk-petuk kok tenan kok. Oh, alah. Lho, ngandera. Lho. Ini sih. Sik meteng sik ndi, Mbak? Iki. Pirang wulan? Papat tok lale kas kok sendang ayuke kapan? Kae pirang dino karene sesasi kok. Yo pitik akeh men pitik sawah, Mbak. Pitik dhewe ta? Pitik dhewe iki, guys. Aku ora tau makan. Jenenge sapa iki? Jenenge sapa? Iki Rudi Plorok. Iki? Kuwi Sukiem Wel. Jenenge Rudi Plorok Rudi. Lah wedhuse wedok kabeh kok. Lah ya mula. Lah kok Rudi? Lah apa nyantak lah Rudi? Engko iki masak iki, guys. Masak ndong telo. Ini Jepan, kapan tuntut, Ini Jepan. kapan lompong. Jepan. Telo, dong telo, gantung, dong gantung. Lompong. Tuntut, lompong. Masake ning ngene iki lho.